Jaramaya wonten dawuh Pandya Pedari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matur piye kabur kawusananing nggonmu Sesinglonata Mandura. Ing wigati bisa mboyong lawan Semar Badranaya. Oh, ladal. Panjen Semar menika mboten saged dipun sangga entheng. Natanipun nadyan sampun sesinglon nalindring Mandura parandene gagar wikar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas inggeng tumama wonten angganipun ingkang putra pun Jaramaya. Wekasan babar sejatining wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika. Tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Batobat. Yen ngono wis pon Semar ngerti ento para baju barat wis mapan ana ing Karang Kadempel. Sampun. Jernyatanipun kula sampun waloka kalian Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Betari Durga sampun beto wadya bala ngramyang wonten ing Karang Kadempel. Batobat. Yen to pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus kepareng paduka. Aku ngebal ketapake para wadyabala berkasaan dandang mangore supaya ngampiak marang Karang Kadempel. Ora ngomongake para jim setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepiyakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung merayogi. Oh ngetakno wadyabala menungso saka ing dandang mangore supaya ngejak perang Karang Kadempel. Lho niki ngestaken dawuh paduka Pandya Betari. Nanging Prawadyabala kok sur tambur myang suling pepandhen daludak Dewa Bandara kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Ladala Ibu wonten menapa ngawi sangganing para berkasaan
Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sangyaning para jim setan priprayangan wadya bala dandang mangure kula wonten dawuh Prasan dadak wedi kang lan dina samengko gandeng wis katenangan Jaramaya ngrenak utus kaya-mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewadene mesa katenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, maju ya bakal klebus. Iya. Kowe padha mapana ning Karangkadempel. Susupana jiwaning wong Karangkadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu walien paningalik. Wong apik gawe nenala. Wong sing wis ala jlumprungna nang juranging kasangsaran. Lha inggih ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadya kula dipun parangaken bidal mangkat dina iki. Ora sawedi kang lene apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Inggih ngestaken kanca mangkat kanca budal. Katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelarira wang-wang ana satria ngaglah sapa iki takon karo aku satria ngrandu Gumbala Bambang Antasena ya dasar Kemaranyata sing mburi sapa Bambang Petruk Kanthong Bolong sing mburi dhewe sapa ana muni Bambang Janturan wis ora ana lho Gong tak ajar kuwi Bambang wis ora ana aku Bambang Bagong ora kok do nganggo Bambang kabeh iki ya men serasi kok ya panjenengan nganggo Bambang Antasena aku yo nganggo Bambang Petruk kene Bambang Bagong itu gawe sing lagi teko kae Bambang Prastiwi wis ora iso diampet tenan dol yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki men aku ki bebas kok nyambut gawe oh ya wis kowe wadyabala Dandang Mangure dasar Baranyata Semar bakal boyong marang Dandang Mangure ayo boyongan Semar
Langkauna kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi pepalanging wong-wong Dandang Mangure. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure ya, dasar para nyata satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep ngopo? Boyong Semar Badranaya. Ayo, sirnakno Antarja, mati dening aku. Cerdas perang rasa dadak kokean polah tak canda tak gomblesek ning jero bumi modar mesti wonge ngene iki lho wong tapi ngene iki ora kaya adine dadak meseng-selke awak iya betul nggih mriko maju meleh lho kok malah dawuh aku lho pasrah karo sampean adiku Garut Kaca durung manggang karya. Wah, dari iman marang ngaso ning antariksa kae. Nek ra tak celuk tuman wae. Kakane ro adine wis nyambut gawe, sampeyan teng pundi? Wah!
Wadyabala menungsa dandang mangure padha nungsang kuyang numbuk bentus. Oh, lah kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Oh, lah kok padha kalah piye kae? Para perjinoman jim setan priprayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten mung wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala dandang mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandhak ora Petruk linarak wani kagiat lisang Antasena wau. Aku ora wis omong to, Wadyabala dandang mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandhak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok sik kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki diutang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus piye-piye? Manut aku. Doyak, Kong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku wae.
Kang Slupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Amos, Jlamrata. Imbang yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuhmu aku lekane. Mari kok mari. Kula bakal gawe macak pancat pundakmu jebul siramu. Aduh. Kang. Rek. Modar aku ora. Dadi colke. Ampun kaya ngaten iki, Dara. Sampeyan kenging napa, Gus? Sampeyan kenging napa? Mit Kang. Apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cecok. Lagi tengok kok cek, gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang karo kanca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati dereng. Tajar dasmu lho. Wong ngapae? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya, Kang. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki bebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, Karang Kademel ora tentrem. Saniki? Heeh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Ya, Kang, ya. Ya. Bedane mlayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti.
Wis kuwi. Anggere ana jim setan. Kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ya Gong yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sik to. Piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ling ngapalke ngene iki. Teguh nang ngene Yuwana, terus nang ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastini. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh ndi gareng. Gareng asal dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti modar. Apa saiki? Alalala. Hai. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Alalala. Teguh Yuwana. Aduh. Teguh Yuwana slamet. Slamet utang Teguh. Teguh. Teguh Yuwana. Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong? Aku ora apal. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet. Ya aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong glogong. Glogong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning
Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cah kok ora igo ora. Teguh Yuwana. Dian, tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot diase ora. Pancak pundake jebol mulune. Aku arep njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane. Teguh Yuwana. Oh bapak, Sopo-sopo arep dirapali, sopo-sopo arep dirapali. Paliyane, Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, jing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya? Ini. Kowe mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit. Ha iya. Piye balenono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing silit. Cing ciripit. Cing trisilit. Lambe iki nek lambe elek kok nek ngandian lambe elek ora. Salah kok? Salah. Cinciripit. Cincirip. Oh. Aku mun cincirisilit ya. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate cinciripit gula batu kejepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ah iya bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kana minggat kana. Teguh Yuwana slamet sekon. Teguh Yuwana slamet saka Teguh Yuwana slamet. Gong, iki bagianmu le. Udus. Pawang ula. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye, Gong? Amah aku. Dicekel ra kenang e. Lihe. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi.
kajate ora. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongane. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kowe iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Ren. Kok nek nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar. Biar tok apake? Arep tak ngu. Wardingu ora. Kajate ora dadi. Kajate. Kajate ora dadi. Kowe ngapae kalau menjinge munggah medeni? Ngelak aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi. Kowe dan reng asline demite udu iki. Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lah. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng ki sing ora cocok tuwekan ora. Gong. Sake ya, Gong. Heeh. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Yo, iki yo ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono kok. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen tanpa ruang lho, Gong. Ora ndi dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasan di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Gregeten aku. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi. Kajate. Kajate ora dadi. Aduh. Ngapa, Gong? Dan balane betahe Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri to. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Anak-anakane pancen senengane do. Kon kresiki demit kok malah udus. Iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal. Wis ora kurang jaman nom-nom aku biyen. Nek ora wong tuwa tak keplandase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawil nil. Waku ora.
dawuh Kyai. Ora. Janjane ngopo to? Kowe iki wis cinadang Dadi dewaning panggudha pangrencana. ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri kuda marang titah ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jim setan nek golek pangan ya golek pangan sing pernah aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin ning aja sok ganggu gawe karo menungso wis cinadang dening panguwasaning Gusti jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe ora kena suk-sukan rasane aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso namung pengen madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah menyangipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu ki do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat ning kowe ora ngerti malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak getihe ora seger tumraping para berkasaan golek pangan sing apik-apik aja ndudul kampurkaning Semar nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu nyuwun pamit Kyai Semar nyuwun pamit. Koten prayitna semuriris eko balik titiyani kandayani titiyani kandayani Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo.
Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem Karang Kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula Karang Kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glogong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk? Kayangan ngendi, Truk? Ayo kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek Karang Kadempel butuh winih, ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk, omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya, kae Manik Maya. Teja Maya ki togok kae. Nah aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, umpama Bathara Guru ora menehke piye yo. Sak karepmu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malgang Legong ngelingono putrane sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok. Tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ora wis beres. Ha iya. Pun ngaten Pak, kula nyuwun pamit tambang semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Truk, aku arep gleleng, Truk. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Ora. Aku wani ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Oh, kuwi nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta neng kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih Pelem Pertangga Jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok badarke kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing nyebar pil kabeh ditotoli pitik. Ya Truk aku tak mangkat sik ya Truk. Hati-hati ya Gong. Heeh. Nderantasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoke yang nggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan kayangan. Siap. Nek dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho Gong, ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya sing hati-hati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sak karepmu arep piye-piye sak karepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Heeh, wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Truk. Ya wis tak sangoni Puja Basuki. Basuki ka dipira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki?
ngarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan kira ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Kanika Putra Banteng wareng adikun Kakang Narada punapi king menapa pendak-pendak Kakang Narada kula timbali teka paring dawuh ing mekaten banteng wareng menika tegesipun sapi dados atur kula menika punapi ngaten lho Di mekaten Kakang inggih sarawujeng ngandika Kakang Kanika Putra wonten ing Bali Marti Kundha Manik sami katuran karaharjan Kakang inggih tansah pinanganing kawidatan ing sampi kala sawanipun ingkang raka Sidik Pangdalutal tansah manggih yuwana niskala namung parenga kula ngaturaken pudhi astawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula tampi kula pun dinggo jimat paripe Kakang mboten langkung kasekecak nuanggen jengan dika lenggah inggih sampun mboten kirang prayogi Indra wonten timbalan prayoga nunggurira ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra Ibu kulun sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Iwang Adi Pukulun kebareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk iya Bathara Indra luntompa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu lun tumrapa marang jeneng para kula Bathara Indra kula mendinggo jimat paripe ndayan ing kasantosan Kakang Resi menapa to darunanipun dene wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongaing para Jawata miwah para widodara widodari menawi Kakang Narada mangertos menika saking dayanipun menapa Kakang perkencang warudayang pak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe kekilapan menapa Adi Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa nalindraning para Jawata teken dadak dangu dhateng raka ing Sidik Pangdalutal sampun maleta wujudipun tidak swantah nadyan kutu-kutu Walangatoga jinaring wonten ing panguwaos paduka Kakang Resi punapi kula menika nalindranipun para Jawata nanging Kakang Narada menika kamituaning kayuwangan kula mboten wantun nglangkungi dhateng wasesaning pujangga ing kayuwangan cara iki menawi paduka Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh kemekaten ingkang raka nedya munjuk atur mugi pareng Mbak Barono dhateng rayipun Manik Maya Kakang. Gara-gara ing dumadi wonten ing kayangan menika estunipun sakawit kula sampun nilingaken paningal. Ewadene dugi sepriki dereng ketingal menapa to sababipun dene wonten gara-gara ing sumundul wonten ing ngawiyat. Menawi wonten lemah sangar kayu waing, nyatanipun jagat menika sampun boten wonten lemah sangar kayu waing. Menawi wonten pandhita tapa ingkang gentur tapanipun saengga kekiyatanipun sumundul wonten ing ngawiyat menika ugi boten wonten. Menapa wonten satra ingkang nglerehaken dhateng kasatriyanipun tumuli madhep Brahmana menika ugi boten wonten langkung-langkung. Menawi wonten satunggiling titah ingkang wantun ngungkuli dhateng panguwaosipun para Jawata menika ugi boten wonten. Mekaten Kakang. Inggih. Mila ingkang sang menika ing Raka Sidik Pangdalutal kemawon bingung menika sababipun menapa teka wonten hawa bentering kados mekaten menika. Malah ingkang Raka nyuwun dawuh saking paduka Adi Pramesti Bathara Guru mbok menawi Adi Pramesti Bathara Guru mangertosi menapa to sababipun gara-gara kayangan menika kala wau di Kakang Rada Blokasuta
Nadyan ingkang rayipun Manikmaya mboten mangertosi gara-gara menika dumados saking menapa lan jalaranipun menapa miwah tuk sumberipun saking pundi kula ugi mboten mangertosi Kakang. Mlingking saking menika dinten sakmangke nanging kula pitados sakmangke Gusti tartemtu badhe paring pitedah sinten ingkang damel gara-gara ingkang ngantos sumundul wonten ing awiyat menika kala wau Kakang Narada. Pandhita kang kirarya wangsit pindha kombang japing tawang susuh angin susuh angin ngendi gone Kumarenggeng pirembaganipun para Jawa tumadyaning Bali Martya Kundha Manik. Nalika semanten Iwang Pikulun Manikmaya miwah Iwang Pikulun Narada sami-sami datan mangertosi apa to kang dadi darunane dene wonten hawa benter ingkang sumundul wonten ing antariksa. Dados sakuling mangke ala ing para Jawa ing samyang ganteng siba lamun ana titah ingkang wantun minggah wonten ing Kayuwangan. Datan sanestu Jawi namung Kilura Bagong wantun mancak Pancaniti minggah Bali Martya Kundha Manik akarya kagiat kang samya mulat. Kuwi cegatke Bathara Guru kuwi, Tru. Ilaheng Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Petruk wayah ulun Petruk. Ulun Bathara Pathuk cedhake Wirabrajan. Petruk ngerti ya, ulun lagi ngoyak Bathara Guru. Sampaikan salamku kepada Semar Badranaya. Ngono wae ya Petruk. Ulun kondur Makayangan. Truk. Kok kaya suarane Bagong ya, Ning? Sajake ning menungsane nanti kok ora ketok. Ulun ngambadir Gantara Petruk ndadak numpak pesawat larang. Iki ulun ngambadir Gantara secara pribadi. Lho kok iso mabur kok? Wah iso wae. Yo, kowe omong Semar aku lagi ngoyak-oyak Bathara Guru. Semar kon tata-tata. Ya.
ayam mono merak mangwuking pagakan Koko Prabu Sarawu Paduka kula ngaturaken pasegan panakrami inggih Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manah Kresna bektiku katur ya Werkudara ndak tampa Koko Prabu sembah kula ya Arjuna ndak tampa Koko Prabu sanget boten nginten babar pisan bilih sawetawis wekdal Kyai Semar miwah atmajanipun boten seba wonten Praja Ngamarta mongko paduka prisa piyambak bilih Pandhawa menika boten badhe saged pisah kelawan Kakang Nayantaka nanging emanipun ingga sepriki sampun tanganipun tigang candra Kyai Semar boten kepareng sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu menggah pemanggi paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi Yayi nuwun sewu menapa Yayi mboten utusan kan para kadang utaminipun Werkudara menapa dene Janaka supados nanjihaken kelawan Kakang Semar Koko Prabu nembe kemawon kula badhe utusan tumuli Koko Prabu rawuh ing mekaten kula tumuli tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu Werkudara nggih apa Dimas ora ngerti apa to ingkang dadi jalaran dene Kakang Semar ora sowan marang Praja Ngamarta aja takon aku nanging takono Jlampruk Janaka sing saben dina ora nate pisah kelawan Punakawan Arjuna kula wonten paringan dawuh apa Siadi ora ngerti apa to sababe Kakang Semar ora sowan Koko Prabu kula piyambak mboten mangertos Lenging saking menika menapa mboten langkung prayogi menawi dipun tuwi wonten ing Karang Kadempel dipun tuweni kados menapa Kyai Nayantaka mbok menawi mangke manggiur beda Koko Prabu Sarating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang dia manah engkong ing praptaning iwang pikulun manik moya karya kaget kang samya mulat Kanjeng langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung pukulun boten kanthi kanyono-nyono paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Puntadewa Luntampa pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna Luntampa guru kakekku aku ngaturke sembah iya Werkudara Luntampa Ulun kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna Luntampa. Menapa to darunanipun dene paduka pukulun kraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta. Upamiya badhe amiji dhateng sowanipun para Pandhawa wonten ing Kayiwangan. Cekap paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun. Nanging sabab menapa dene paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta. Puntadewa kula wonten timbalaning ngadhawuh aja kaduk ati kajron penampa yektine prapta ulun ora nedya miji dhateng sowan kita nanging ngerti yo nggih dina samengko Kayiwangan pindhane kaya wis dudu wujuding Kayiwangan merga saka polah gawene Panakawan Pandhawa polah gawenipun Panakawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Hyang Adi Pukulun Bagong sowan ana ing Kayiwangan diutus dening Kakang Ismaya
Nyuwun winih pelem pertangga jiwulan jambu dipun nirmala. Kinaryosana rancak wewangunan ning Karang Kadempel. Nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung. Eloke ing atase wis ulun patrapi utawa ulun dawahi saka kadewatan. Boya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha lan panjenengan ulun. Mangsa Barong Pandhawa nggone ngelingake kelawan Panakawan kita. Perkudara, nggih, Janaka wonten dawuh. Wis terwaca dawuh panjenengan iki wangat dipungkulun Bathara Manikmaya Dimas. Panakawan Bagong elingna aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, yo. Saking godha sang Kurukula yen amutusa sang Sri Bagong dalem. Bagong non apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru? Heeh. Lho, ora basa anu nggih. Sebabe apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru wis sesembahaning para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu mutha-mutha Sang Hyang Jagatnata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamuning Bapak wis maring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menehake sakarepmu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Ah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula, mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun, aku sapa? Belum. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Bendara kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki. Wong loro do ora eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala. Nek ora gelem leren gak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora leren jangka kowe. Ah iya aku ya wan. Kena modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin iso. Ki nek ra mulih nek bapak
tak pasrahke bapak ya jawani ro bapak apa piye Mas aku. Glimpangke meja Mas. Ora. Aku soalnya sing glodak ki ngomong apa? Wah nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah antil bodar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa dinggo gayeng isu-isuan ya terus aja. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winine? Ini dele wae. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk winih pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper tangga jiwa jambu dipa sing wujud winih. Aku wis matur nek sing butuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengacune bapak aku canggleleng ya Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok nglidike ra jaman-jaman. Bathara Antarada jaluk aji-aji. Kae ra kaya antil. Wah. Canggleleng e. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Heeh, tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethokke Ndara Jana karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku ngoyak Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wong dhewe engko wong tekan kene, Pak.